Alah iki dinding ambekan dilen kok iso. Bocah seneng dolanan ngono. Nadyan wujud temong paksi. Ibu ini ngerti suaranya Yati Jan. Tak no, tak no. Suaranya tak ke. Sing abung mau. Eh? Duk, mau si abung ketok mau. Gendingnya urung ya. Belok ngatik lho. Nom-nomane mesti panjake doyok-oyokan ngene. Mau anggap apa? Yat memakan dia sapa Yat? Yat. Jaman dhisik wis ana SMS karo Yat. Ya wis ta ya. Tinggal ruh. Halo manis nang sa aja kok nelongso iki. Tepuk tangannya buat Mbak Yati. Wah, jan suarane. Epek. Ya, terus jan. Kowe iki nyatet ta? MC yang dua pro ae. Kapan aku iso ngeterno kowe? Ya tanggapan iki. Goleki ya ilang nang manggisan. Tumblangan sudah ilang nang manggisan. Goleki si podang jenar hebat bunga sing badhe nderek beksa Pak Ed. Monggo Pak. Katur aji bener. Monggo Pak Ed pedal sebagian ke semanggaken. Thank you.
Semoga Pak Lurah nih kalau kados ya. Oke, Pak Lurah, Pak Babak ya. Pak Lurah monggo Pak. Tak ingeti wet sore kok gak nengke.